itu loh bener-bener wong loro itu loh bro. Ya ora arene sapa-sapa loh. Ya ora berdua bersama Rapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimas Channel bro, channel Jawa-Jawa nih. Nah, oke bro ya, aku saiki bakalan gawe konten meneh. Apa bu copo meneh? Astaga, meneh ae mak kok iso. Aku bakalan gawe konten berdua tok. Lah ya aku ambek Rapa tok iki mak. Ya kan. Kami dijak masuk meneh iki. Ya. Aku bakalan nyeneng no Rapa. Ya. Pama dina aku bakalan nyeneng Norapa wong loro tok bener tanpa Lina tanpa siapapun. Soalnya Lina lagi metu, bro. Aku bakalan nyeneng Norapa golek apa sing disenengi Rafa. Lah iki Lina enten Lina. Alah dewe kok iso Lina suwi renek kok iso. Wis bro ya. Langsung saja kita OTW bakalan ning ndi? Ya. Rafa. Mau ngomong seharian bersama Rafa. Cumi. Nah, oke bro, kita sudah bersama Rapa. Yeay! Main apa kae? Apa? Ora. Sedah kalau wis, ya. Ayo, kita OTW, bro. Lina. Jajal Lina iki gelem orang bocah sem-seman saiki, bro. Iso goreng. Wis ae, bro. Kene OTW di se. Kenapa? Saya ini kok ini? Ternyata Rapa anu bro. Aku cahayanya bro. Hei, hai, ayo tak tembas no jalanan, ya? Oke? Oke. Oke bro. Akhirnya kita berdua saja. Ya Pralina lagi umbah-umbah. Kalau-kalau dadah, kalau-kalau dadah. Ya kira naonae bro, man bro. Jadi kau yang ini, ya setelah nggak apa ditunggu ya. Wadewi nulis toko panggone, aku bakalan nukok Norapa opo. Yaudah ya, ya pertama kali juga bro aku memetui bener-bener wong luru karo Rapa. Yaudah ya, ya, g. Burung kakak tua hinggap di jendela. Nenek sudah tua. Ki aku mau beledah bro ya, soalnya di pinggir kan lagi pergi ngawi tuh mika cuan kuwi. Ya jalan-jalan ngawi terus mulai udian daripada aku bilang balik mobilnya Indah tak terlalu mulai mobilnya tak aku. Oh, sore bakalan gawe konten karo Mbak Indah. Dadah. Nah, oke bro, tempat pertama kita nih di Brapo. Ini Brapo bro ya. Ini bakalan golek jus. Ya Pak ya. Dibas jus ya. Oke. Yo. Ini dewean bro. Wong loro nyetere yo alon-alon. Soalnya karo mampu Rapa. Aku malah eling jaman cilik aku ngono kae. Nah, aku sering di kempet Pak. Ya le yo. Yo, nggih monggo. Ayo mas G, moga G. Kita bro cak foto kalau baik. Yo, bro sakit budi nih gini sampean. Abarjo. Mas Haril. Oh Mas Haril, G, Amin. Yeah. G, sama-sami, moga. Tugas baik. Suku anu mbak. Banana taro banana berry mix baju banana berry kecut berapa ada di pisang ya kecut tapi ya ban apa ya imun booster ya mbak apa ya imun booster ya imun imun booster ya satu hah sate oke sirsat iya gak apa-apa mbak kacang sirsat oke bingung oke, foto, ayo sini tak duduk ya biar sama aja gue, monggo
Ayo rapo to. Mana? Ibu mana? Mae anu boten melu bau-bau. Ye, mae bau banget. Ye. Rapo to, Bro. Monggo. Iki teko. Kake to, ayo. Ye, namon. Pulang yeah. Sekolah lo? Ya. Yeah. Oh, pulang sekolah. Namanya siapa, Dek? Cinta. Cinta. Namanya yeah. Cinta, Bro. Ngene. JJ, moga-moga. Terima kasih. Ye, sami-sami momong iki lho, Bu. Halah. Momong apa? Mbak, es batune kasih Siti ae, Mbak ya. Wes, yo. Karo es melon ti, Mbak ya. Hah? Melone? Melon biasa ya wis apa? Apa senengane melon Bro sate Bro. Kan jelas melon lho. Senengane apa? Melon tea. Ngono. Ono tak tukarno karo sing gimo. Karo iki imun booster. Yo. Ayo. Nedi. Nedi. Ojo melok wae sae to. Nedi lho. Yo. Sungguh gede Bro. Ayo. Ayo. Nanti pertama kali sekarang apa? Gak boleh. Ya. Gandul mas saya. Sini nih aku cagi kelat bro. Cuma yuk saya bisa menek kampung hati ini gak boleh lagi. Dia bengi kan turu bareng aku neng kamar nonton. Muring. Tinggal mae neng pasar apa neng nonton neng mae. Wah lah. Orang kali tulungi neng kamar itu. Cagi sih. Nanyal. Pilih yo. Oke. Yuk beli jajannya nih yuk. Yuk, kebaca sana ya? Yo. Nah, oke bro. Tuku juice karo tuku apa? Tumbas. Donat. Ya bro, tuku donat sampai jus bro. Saiki waya awe dewe golek hadiah kanggo dek Rapa. Rapa iso ngapang obat bro. Kita iki wis ngantuk bocah. Iya le. Ngantuk. Nggih. Yo, mimi jus dhisik. Nah oke okay, bro, jadi Rafa dia mau tak tumbas lagi. Ah, iki ya beracus. Singgi, hey, singgi apa singgi? Di, iki, ya, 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 demi se, ya, tuh, mimi, mimi mau, mimi, mau, pronto, no, no kenapa teh no? Lagi singgi, lah, wah bro, ki apa jenenge? Ribet ternyata, lupa runjotek, runjoper, nah, ki, hei, putih, putih, mai, wah, sirih bro, kena sirsat, karo gedang, eh, kok sirsat gedang, melon singgi, melon, eh, melon, melon, mau, mau, donat, donat, donat. Donat mau? Donat? Dih donat? Dih nai? Oh, ya, tak tunggu donat, donat itu orang terus izinnya 5 ribu. Ya, maam saya ya maam gitu? Ya ma? Ma? Ma no no ya, ini udah Indomaret bro ngomong no, gue betul bingung wah, curahnya no, ini damai sih bro warahnya gatos kok diwara Lina ngomong no bro, deh ngomong mau yo no yo mau yo sekarang gini boleh hadiah kanggo Rafa ben kena tinggu dolanan yo nek yo iya hei penonton sih oh dadah yes yo ayo ngeping ayo mas ngeping biar yes bro ya aku tak fokus nyetir soalnya apa jenis ngajak ya cilik yo gas yo ding tung gen tak gen tung biasane awak dhewe nek jalan-jalan ambek mae ambek pae ambek Lina. Saiki kita berdua saja. Ya iki menurut awakmu, Bro. Nek Rapa kuwi wonge kuwi eloan. Ya bra. Dan aku juga iso umpamane momongan. Kayak ngono. Ya le yo. Nggih. Soale iki kan cocok-cocok sak umuran iki yo.
rata-rata yo wis padha ane, Bro. Wis padha gedong anak. Koncoku SMP kumik iki bring anake yo sarapan ning rumah gedhe nek. Wah, lah. Wis padha rapi kabeh. Ternyata menjadi besar itu sangatlah goreng. Padahal cilik, Bro, ora mikir butuh ora mikir piye saiki wis gedhe. Lah, pengen ngopi rono rene mikir dua kali. Ya pernah karena butuh aneh bayani lo super berapa rapi ini gimana bingung lah yang gue liat modal di gue wow serong deng anu bro deng gak saya wah yong mau soalnya dia juga apa jenis ini gak tau ya wah bro kesak dong serong deng betul-betul terus muda teropo kan aku kan wis muna coba ini mak iyo ewan lagi nek nyunak nora pakai patung kuda dadah rapat tunggu deh so nang epal bro ya jo perjalanan ya. Oh juga dewe bro percaya bro ya pra rapan juga dewe yuk anak api le api le tak jen api le seru patung api, patung api, patung Singapura. Nengi api, tidak dada, patungnya dada, cium jauh, muah. Nah, cium jauh nih, muah. Kini bumol bro, serunting biasanya nih, pakai renang nengi nih bersama Ibu Yuni dan Mbak Inta. Ya, itu loh, bener-bener wong loro itu loh bro, ya berharapnya sopo-sopo loh. Ya pernah berdua bersama Rapa. Yo, aku sini pengen nukar no Rapa kelambi bro. Tapi Rapa ini pemenek kelambi ini tinggal di Gelempora. Berarti tukar dolanan ya. Ya pernah berarti tukar dolanan. Yo, tebas dolanan ge. Eh, leh, tebas dolanan ge. Porno. Oh, rangkati. Yo, gas. Nah, udah bro sudah sampai ke tempat mainan. Yo. Ya. Wis teko, saiki dhewe yo golek dolanan nae. Yo. Cumcek. Nah, wis Bro, kene golek dolanan. Loh, ning kene lho, golek dolanan. Yo ayo. Bu, tumbas. Tumbas, Bu. Golek apa le? Apa? Hah? Apa? Dolanan. Saya bro ya. Anu dolanan apa? Sindi. Iki. Yo. Eh? Ketek. Yo ketek yo sentuk, bro. Iya. Wah, gini dolanane, bro. Oh. Angkat-angkatne ngene. Ya bro. Montong-montongan ae. Piye? Hah? Boleh mbah montong-montongan. Tak golekno. Sip, bro ya. Tak golekno aku lho. Terkan dia lagi senang terkan. Iki. Ge. Yo. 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 Terbak ngeten iki sing ageng ngeten, Bu. Halo. Sing ageng. Nggih, sing kuning nggih niko katanya pernah nonton ada kayake. Nggih, masih minta si Mbak. Nggih, sing terkan. Yo. Tebas. Nggih. Yo. Kita ada di yo film deh. Ge. Pikir opo ngising. Tak dua tak tunggu ngising. Sesek le. Ngising yo. Masa rasa nyawi iki. Malah ketu ngising. Sesek. Yo. Yo. Itu ketrek lho sing kena dino tumpak ngisan deh ya. Sing go wedi bari. Kok ono sing dalu, Bu. Go wedi bari sing tumpak ngisan. Yo, Bro. Karena Mbak Lina aku bisa numpak bengkong aku. Nah, sehingga gak bisa tumpak ini. Segede ya. Ya. Segede ya. Ya. Segede ya. Kok mak ibu nguring-nguring ya, Nan? Udah, ya seneng loh, menurut lo. Ya, bro. Nah, ini kita tambahnya seneng. Ini alor gitu ini seneng deh. Deloi. Coba jadi sopir. Jo, aku wis nyopir kok. Anake sudah dadi bos sopir nek iso. Ya ngono. Tas. Kok tangan gak iso. Gemek.
Itu berapa, Bu? Niki. Oh, ini 355. 155. Ini sing gede, Bu. Ini sing tombak iso. Sama niku, Bu. Ini agak kecil. Nggih. Yeah. Yang paling besar. Ini gue pinter, sing agak kecil. Ini 175, ini 355. Ini 355. Ini lagi, ini bisa tuh naik kok, guys. Bisa. Taruh lagi. Ini gue 355. Betul sakit kurang. Sakit. Ini kalau le, gede le. Lebih jerangnya tuh. Kalau gede lo. Rana, eh. Wedi malah. Kok malah wedi. Iki padha api. Mo. Gede le, api le. Gak apa-apa. Gede. Malah wedi iki piye iki? Wedi. Kok malah wedi? Sing cilik gelem kok sing gede mo. Kenapa? Api di oh eh makhluk lo oh dia jalan iki ae kok malah jalan sini iki biye gue iki ae kau beti biye lo eh kau beti ya beti kebalik bu deh bu yeah. Iki ae ya mau iki ae iya lho kok malah sing gede-gede mainan gede-gede mainan gede-gede kok malah wedi piye api sih ya iku ya nggih ini enggak warnanya bagus nggih ya takut bu pripun iki malah ayo iya kau apa dua nggih kali iki ini enggak kecil enggak kecil nggih sudah malah jalan iki kue segede aja lo api besok untuk tempai itu saya bos dah bro ini ya ada jenis kalau bro tukunya sing cili-cili kelapa ragilin sing gudi wedi deh bro ye bu met tukunya sing gudi kita wedi bro malah giro ribu pun bu, matur suwun bu. Wah, terus. Tegi malah beti bro. Wes yo, lebu. Bye, matur suwun. Halo bro. Demuk karepku petak tukono sing gedhi bro. Ndek beti. Wes sore tak cukup nang wis nyam. Cukup nang. Ya. Ha. Ha. Motor garu. Tenan. Motor garu. Truk dam, paruh truk molen. Sampai ben diusaha truk molen, ya? Iya. Ya? Ya. Oh, wes halo, tak tunar apa kalau bro? Ini tuh Pak E. Pak Hamid Pak. Hamid Pak E. Hamid pun betul bisa susu. Iya, sami-sami Pak E. Itu kan gede ya semua nubi bro. Ternyata gue bisa sampai itu loh. Oh, malah. Ben, aku tak komen bersaunya di Pak E yo. Ya saja senangannya ngono kuwi bro apa bro. Dikit-dikit wedi karepku gede sampe nyenak ditumpaki misan ngono kan. Dek ora seneng. Malah wedi nyerik-nyerik. Seneng. Wes ya, mantuk ya. Ya. Mantuk ya. Nah, Mimi. Mimi. Hei. Wes kaping good. Sugar, bro. Ah, yes, bro. Mungkin ki ngono sik ya, ngono tok omah reaksine mae bagaimana nek serapat tak kono dolanan kok niki. Soale saiki pancen seneng dolanan, bro. Dolanan ki yo perlu dienggo jarene pemirsa dienggo motorik anak. Jadi keseruan bersama Rapa yang ini mau gak nangis belas toh sampai masih gak tau nangis deh sini pun sampai aku bro cuma ini pas
lego atine yo ngene iki, jane pas ora lego ngono kuwi mau tangi turu yo nek gak mboke yo ora ngatasi. Pak ya ora ngatasi kok singkur. Oh, seneng-seneng. Ya, cuma 30 ribuan. Oh, wis ngantuk. Wis bentu. Ayo, Bu. Wis. Nah, dadah, kaline dadah. Dadah. Yo, perjalanan mantul. Ah, oke bro, teko omah, start kam. Wis. Ora iki lho, iki lho. Percaya? Hah? Ketribuang ngono. Ora iki lho. Tau kok ndang iki lho. Tak tukune sing gedhi karepku, Mak. Wedi ndek yo. Itu Mas napa le? Ya Allah. Tak tukune dolan sing gedhi wedi, Pak. Tak tukune. Mas napa le, Mas? Apa kok mbok manja? Tak tukune tekan wedi. Pak, anak dimanja, tak, Pak. Sebenarnya tak blurengi, beraku dewean iki mau. Ya Allah, dimanja masih. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Kok kabeh dolanane? Masyaallah, kok akeh men le. Mari ya. Jadi kayak kita. Kok pinter le kowe le. Kok manja adike le. Iya le. Pas aku nek mbok prank. Bareng manjakno adik saya wedok dengan sing lanang le. Oh, adiknya loro, kok iso? Biasanya anakku ini biasanya mbok anonia ya. Aniaya? Mbok aniaya, saiki kok dimanja. Yeay. Bukan no kabel, bukan no kabel, jeru, jeru. Yeay, yeay. Mobilnya kecah, ya Allah, Gusti. Kandil, pinter ya. Wes, dan, buka. Ngopeh, Mak. Ayo. Ayo, pancen ben dinggo kok. Malu cu iki. Rusak malah iki. Iya. Oh. Mesti godi mesti ditumpaki wedi ndek. Iya. Roh, ngono iki wedi-wedi tenan. Nek sing cilik iki malah seneng ndek lho kuwi. Sandingno. Wah, jentrek-jentrek. Jentrekno, Pak. Iya lah. Ya Allah le, Bu Iman. Lho. Macam nang kokno kenapa kok malah Bu Iman mbok iki. Ki molen iki. Oh. Oh. Ben beda tipe super truk ya. Iya. Duwe motor marek-marek, ya Allah. Mobile. Ya Allah. Garo-garo sing garo. Garo-garo. Garo iki biasane dikeki permesa terus. Nah. Iki yo lah ber. Oh, hari apa ger iki? Paman kudu imbang, bar dhewe to ade lanang. Ngono. Nek masih gak usah. Dhewe to terus tuyu wae. Mbok era. Lho. Ngono. Nek? Nek ndi? Oh, Surabaya. Dari Pencak Malang serondeng lho, Bro. Nyanyi ora kowe iki. Waduh, adoh kok muring-muring. Mak iki lambene ngono kuwi, Bro. Kira. Lah ayo. Mau ora ada aku loro kabeh apa? Awake loro kabeh ngono. Bukane nolak orang. Mari dia anak cilik kuwi lho, Bro. Dadene kok nek rapa kok kure-kure apa ngono kuwi. Kuwi kan Pak Montori kok koyo gak keras. Cuma kan nangis blas ora apa? Urik yo ora. Menase. Pinter lagi kene. Remote remotan, remote ijek, tus-tusan. Ini motornya sak terpisah, tapi di jalan naruh dulu kalau boleh.
naduk terus. Bisa. Yes, Bro ya. Mungkin cukup semeneng tentang awake dhewe, jadi aku wis menuruti challenge dari kalian, Bro. Kendal. Dari kalian jadi berhasil, Bro. Aku nek rapat dhewean ternyata ogak nangis, ya. Wis, Bro. Mungkin cukup sampai awake dhewe. Terima kasih wis nonton. Ndak paling marani Mbak Indah. Ora ngasil lah. Oke. Oke. Iso, kok iso wong kene kok. Bukro dhewean ora iso ngono kok. Kendal. Ya, Bro, mungkin cukup sampai awake dhewe. Terima kasih wis nonton. Jadi dilekom subscribe. Keluarga super pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.